Arem-arem ki apa, Pak? Tempe ning jero lontong. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Ora enak lontong ning jero tempe. Pak Minto. Hah? Cai laloh, cai laloh. Nek tempe ning jero lontong ya arem-arem. Nah, nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Enak apa? Merem-merem. Lah kok merem-merem? Lah lontong. Lah kok merem-merem? Napa kok merem-merem? Lontong ning jero tempe kok merem-merem? Pae bolo ndi to? Kok malah medeni ya? Kok iso merem-merem? Merem-merem enak. Ora lho. Lek tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Ning lek lontong ning jero tempe. Tempe. Kok merem-merem ki piye? Enak. Lah kok iso? Enake ki piye? Kok enake nggon ndi? Wah, ndak. Lontong sampean jajal. Piye ta? Lontongku apa lontongku? Lontonge Pak Minto nyapa? Alif, alif ki terdiri dari huruf A. Allah. Lip itu adalah tangga. Jadi bagaimana hubungan kita dengan Allah atau dikatakan dengan hablum minallah? Hubungan dengan manusia? Hablum minannas. Edan, edan, edan. Ojo kanduli, ojo kanduli. Sapa, sapa? Kira dikanduli. Kanduli ya? Ora barang kok iso. Cengengesan. Alif. Alif ba. Ba itu adalah wadah. Jadi Islam itu menjadi wadah yang sangat baik untuk segala umat manusia. Hebat, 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 hebat. Wes ya, langsung ditanjakke. Ije, alif ba. Ta. Ta akan sulit jika kita mau melakukannya. Alif ba ta. Sa. Ojo mikir sae dhewe ning mikira sae wong akeh atau sedekah. Alif ba ta sa. Jim, jim. Ora bakal jimpe nglakoni salat 5 waktu. Merga olahraga. Merga olahraga. Alif ba ta sa jim. Hak. Hak. Kita harus mengerti mana yang hak, mana yang kuat. Oh, maaf lho koyo. Namanya juga ndak tahu. Hei. Iki sae. Ha. Hei, perkenalkan. Ha. Jarwo. Iya toh. Orang hey. Sini kalau saya ndak bilang ndak jelas. Hey. Iki sapa iki? Jarwo ini. Jarwo oh. Terus Jarwo petuk Bang Haji. Apa Haji. Bang Haji. Oh iya. Hei, Jarwo. Hey. Kalau ente mau nolong orang, itu kudu yang ikhlas. Sip, sip, ape, ape, ape. Ingat, minum larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. Kaki 3. Aku tuku loro. Yang sabar, yang bos. Piye suarane piye? Yang sabar ya, bos. Terjarwa muni piye? Jarwa muni piye? Eh, Adit, sama kamu sapa? Ayo bantuin ini. Ketemu karo Dek Lime, Dek Lime. Dek Lime, Dek Lime. Cari tok kae. Yuk, kita blujet ye. Bang Haji tebu digiling dadi kula. Bojo ayu kuwi ngepaki tangga, bojo elek. Tet, tangga wis tuwe, tet. Lah wis tuwe, ayo ndang golek. Ulah dadi. Kuntil. Kuntilanak anak kuntil. Iya ya karek malik wis tuwek tak rasa malik dhewe. Iya iya iya. Enek kuntilanak, enek jenenge pocong. Pocong. Enek jenenge jayangkung. Heeh. Iki mengandung makna sendiri kenek nggo donga. Piye dungane nek tuyul? Muga-muga dadi kaya tuyul, filosofinya adalah sejak kecil mandiri iso golek dhuwit dhewe. Kaya pinter kowe iki. Iki tuyul. Tuyul kuntilanak. Kuntilanak itu mengajarkan kita tentang murah senyum meskipun dalam keadaan susah tetap. Oh iya iya. Ora nek kuntilanak merengut ora nek ya. Mesti guyu ya. Mesti guyu. Iya iya iya. Kemekelen, Dek. Sing ketiga pocong. Pocong kuwi mengajarkan tentang kesehatan.
Sederhanaan tidak mudah ngerti fashion. Mulane pocong kuwi yo nganggone yo putih. Kowe tuman pocong nganggo baby doll apa daster ngono kae. Oh yo renek yo. Renek. Ngono nek nganggo daster dikerape ning pasar. Sederhana. Ku hamil duluan, sudah 3 bulan gara-gara aku didheselno nang damenan. Cas iki bangga model. Anggere gawe TikTok iki terus TikTok seragam sekolah ndang. Nggih. Produk mie ingkang dipun haramkan ingkang mboten dipun keparengaken kadahar dening para masyarakat luas. Napa enten? Napa enek to, Bu? Mie niku bebas karena sudah mengandung dan produk halal dari MUI. Oh, jenengan niku mboten ngertos. Niki kula nembe nampi edaran, Mas. Lah niki. Napa? Siji mie ingkang dipun haramaken. Nggih. Siji mie suwi mara tuwa, loro mie jeti bojone tanggane. Misui marotua karo jeti tanggane. Setok, setok. Kuwi duduk mie sing dipangan ta, Bos? Lho, kula wau kan nggih produk mie. Kuwi nanggo pakan doreng ya? Heeh. Bah, doreng-doreng. Lho, ceklane bedil. Udu jemblem karo mak biatok. Lah aku lah kepengin ngerti muan aku sing ya kabeh jenenge tentara iki ya ceklane bedil laras panjang cengok. Wis kaya wong-wong kuwi lho ya roh dhewe. Ngono ya nganggo sepatu, Bang. Ora, kresek Indomaret. Duh, aku iki takon ben ngerti piye ta tentara iki. Wis tak bacok cengelmu lho kanggo malan. Takok tapi ngenyek kowe iki rumah sakit. Ya ora ngenyek, kuwi nggawa bedil tenan. Nggawa bedil. Lah isine apa, Jen? Isine ya sosok kuwi onde-onde. Kowe bar disebule mak duwur terus muangan sak kanca-kancane. Kowe enak ya mangan ya. Ya enak, omangan mbokmu. Tak bacok lho kowe tak. Maksudnya takon iki isine terus apa? Ya peluru, Tet, peluru. Peluru. Ya. Tumpakane ya tank barang lho. Iya, tumpakane tank. Kuwi malah saiki malah numpak unta. Iki jane wong umroh apa? Heh. Dadi manten gawe adat Jawa. Jawa no. Ya gawe blangkon. Ya ora helm no. Tak bacok tenan kowe saiki helm gedhi kaya numpak sepeda motor ngono ta wae. Yo gawe blangkon dong ngene iki terus nengling nengklung nengling. Oh alah. Ora roh lha aku jaman mantenmu ra mbok undang salah. Yo ngono kuwi teko. Ora ora kae awakmu yen nyengkelit keris. Yo ora no. Lah apa? Pacul no. Tulang-tulang dawa ngono lak mlakune ngene ngene ta. Langsung teko ngarep pacul marotwa cerok. Lho marotwamu lara gone rumah sakit. Goblok iram. Yo keris kene blangkon, kene keris, kene beskap, kene jare. Aku ora eruh mantenmu. Teko ana percaya sesuk ndelok manten lanang wedok mlebu ning taruh pabung. Biasane lak terus sawat-sawatan balang-balangan. Iya. Kaya gawe suruh. Iya aku suruh kene bataku. Baremu kowe kena batukmu lan moncret go ning rumah sakit. Ajur. Ajur. Malah ajur lho. Dadi kok ya ra percaya to. Ya padha suruhe antem. Oh tuku iki tuku. Wis tak omong ta iki kena. Oh ditukokno cak ukil aku. Lho sik tak goro apa kok? Tukokno kok. Gak lapus sih kok tukaran karo dikek kok. Aku dinyak jare bangkrut ta pada didol pada. Gak lapus sampean kok ganti rombong bareng ku yo lapo. Bangkrut. Sik tah ojo nyelawu sik tak sakno sik. Mari ngedol peda terus dilungkas ngedol ginjel. Eh tak karo arek cilik kok ngono sih. Lah ginjel lah didol lho. Nyatane peda muter ae didol lho. Sik gak ngene iki kok ngomong rungokno tak. Sik tah kok karo arek cilik ae lho kok ngono. Iku ngomongane sengak kaya ngono lho. Lho gak maksudnya kan uang butuh duit itu mesti ono sebabe. Kena apa kok butuh duit ditakoni kena. Sebabe sampean apa? Oh bangkrut jere. Eh wis ta. Kok sampean mesti ngono ae, Cak? Bangkrut. Oh gak bangkrut itu kekurangan.